Iya iki. Spesial juragane Bumar. Rada maju Gil. Ayo, Mas Wawan terima kasih. Wawan terima kasih banyak pasukannya. Ini kita di sebelah mana situ saja. Yen lewat aku kelingan Ayo Bumar. rupo kae biyen tak goleren ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih legan masuk Dik. Seger Mas Wawan tak gendong kemana-mana. Umpuk kae dikon mati wiwit biyen tumeka sakiti biasa dik lah lala umpuk kae kebak crita maya wengi nganti gagak rino. Bumar. Ayo kata-kata buat Bumar. Eh? Kata-kata buat Bumar. Bumar, semoga Bumar sehat selalu, Amin. panjang umur, Amin. banyak rezekinya, Amin. sukses dalam usahanya. Amin. Seket Bu. Orang ngono lho, Mas Bu. Nek ngundang kiai mubaleke larang, dongane tok to kayoan. Karo bogel 50. Ya Mandi. Allah, kok kamu masih celamitan toh? Aku mbol sak suwene ban mriko Cilacap iki lho. Ngemis aku saiki, padahal aku biyen ki anti lho. Ya Ketoke Allah. kena demit anu. Tampung laut. Yo, Ini lebokke. kenapa ya? Nano. Catatan saja Bumar di mana-mana. Mas Wanto, nyanyi Mas. Ae. Kak Bayu Blas. Umur nih yen lewat aku kelingan upuk kae biyen tak goleren Oh ya Allah, matur sembah nuwun Bunda. cagak babak tulisan warna Sing apik nek goyang makane. abang tondo isih prawan. Sing nyanyi kowe.
guyon sampean kayak duit tenan iki lho. Ala tenan apa ora? Ora dikai Kula nesu. ini ngomong guyon, Bu jenengan iku piyai jane lok tenan ora. Ayo jalukne, jaluk. Mosok ngekei 50 dijaluk neh. Bu Murni ya guyon ya. Iya, jare guyon ya Bu ya. Iya. Kanca kula kathah ya, Bu. Boten Bu mungkin lagune napa nggih? Heeh. Lagune apa? Entekno sampean sing entuk dhuwit. Masyaallah. Entekno. Ya toh karo goyang muser. Cat. Kosek Mas. Jare kok nganggo aing Bu Murni iki. Iya, nenggo agek nenggo Oke, nganggo tambah 50. Iya. Catetan sakjroning ati. Datan luntur. Saya merak ati. Aku kowe dadi garwa. Mergo leren. Ning guguk asmara. Bunda matur sembah nuwun. Iya. Yang punya bakso, monggo. Ala karir. Peluyuran mubeng ora krasa. Keganjangan sarwi ngoceh. Kalau baik seretireng tiba bunga. Asranane Pak Gino ya Pak Gino. Ayo yo. se Pak Gino. Amatur sembah nuwun Pak Gino. Peluyuran mubeng mas gendut ora krasa.
sembah nuwun Terima kodang kuning kasih. katur ya Cahayu. Nggih. Kok nganti gembrobyos kaya ngono kuwi. Atis dayanipun matur sembah nuwun. Karangan Elio. Lagi. Maju. Terus. kowe pancen Matur sembah nuwun, manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manise ngungkuli madu kaya bisa rontoke jantungku Mas sampeyan pancen ganteng tambahan ganteng yen ora sana mandang bangsa alit mas namine kampung ngalor ngidul sampeyan agawe gendul Emang mati aku deh dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe Nang pasar turi mas ning Surabaya aku ngerti sampeyan seneng ngegoda iris-iris aku deh kulone Jawa
Kowe sing kaya sindu. Masa aku patut kowe Mas. Ri kendangane kaya kaelen. Heeh. Iya. Kaya sing Sabarna. iso. Ayo, kene tak ajari, tak Piye, ajari. piye? Sikile begagah. Bokonge rada mburi, tangane ngene. Siap-siap ya. Siap-siap ya. Kaya angkruk. Pak De, Pak De iki kok Dino. sepi ta? Jenengan nyawer. Lho ya to. Lah dadak nangis terus kowe. Temu ndi? Kula mriko. Mriko. Ayo Mas, mburi niki. Lagune apa kok? Karang pandan kok Ayo, lawang wes. mangu kok. Ayo neng mburi ya. Epa. Kok sepi to neng mburi? Epa. Kosek. Nyawer Pak. Kula nuwun, Pak. Sugeng dalu sedayanipun. Nyuwun pangapunten, Pak. Niki wancinipun nyawer. Niki setunggal-setunggal nggih. Juragane pundi mawon, Pak De? Sedaya. Utang duitmu tak kene nyawer, Mbak. Aku ora duwe apa-apa blas. Kok yo entuk utang lho ya. Pak Bos. Kenalan. Asmanipun? Jenengan asmanipun sinten? Sontoloyo. Oh, je. Nggih. Nama saya Mrs. Yon, karo dilebokke Niki nih. sambil dilebokne nggih Mas nggih. Ya. Karang pandan tawang mangu ora akan candra katamu Mas karo sliramu. Tuku wajik wadahe kroneng. Mas Sontoloyo. Iya kok. Kang. Pak HE Pak. Iki Sik anu mandek lho. miku Mandek. mati nih. Nak nang kono mati. Mati apa? Kene Tenang, apa sih? sayang. Halo. Pak jenengan ajeng maringi hadiah Halo. napa mboten? Oh ya. Mikul suka tian telantur senenge banget ayo bali kumpul Mas ayo bali kumpul Palikawati untir pati ora kuat rasane ngati aduh deh rasane ngati yen mangkono kersamu Mas aku trimo manut beci iki baburine luwih becik bali kumpul wae terus ayo apa kangen ngate langsung Mas. Hah? Sewindu suwe lawati kowe lunga pamit karo aku pamit yo karepmu ora pamit yo karepmu wong ayu pepujanku ati susah kangen sliramu monggo Pak Toyib. wong bagus papujanku ora beda rasane atiku awak longkrah tapi so turu wayanganmu ngeridu atiku Rino Monggo, Pak. hati hati susah nunggu kowe bali tapi samari amung siro kang bisa nambani Ini Dede sebelah mana ya? Kene
bagi tugas pundi Oke, malih Mbak. niki sing ajeng nyawer Pak De. Ya Allah pun Pae. ya Allah bosku. Oh, membermu to iki. Oh, layak. Ini pokoknya dari siang, nanti kalau belum kelar belum Mbak, kalau belum habis belum Ijek pulang. kandel kok gil. Lah iya, Mak. Ojo sumelang wong ayu. Ayo Bang. Tresna kuwi kira bakal layu. Layu yo karepmu ora layu yo karepmu. Aku bali Nasa sumanding Ono ing sisihmu. Yo, yo, yo. Ayo bos. Oke. Rapopo kita. Ngapunten nggih Pak. Mas Ontoloyo ayo. Sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku. Pamit yo karepmu ora pamit yo karepmu. Aduh wong ayu bebujanku ati susah mau kangen sliramu. Terus pakocanku rasa ning atiku. Awak ora bisa turu wewayanganmu ngeridu atiku. Yo Rino wengi tak anti-anti aku tetep nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani. Pripun Pak De? Tanduke napa niki? Denok. Oh iya. Aja sumelang wong ayu. oke siap. Sampean juga toh Mas. Tresna kuwi kira bakal layu. Aku Bali anasa sumanding ondo ing sisihku. Pak Oka, ayo. Dir. Monggo Mas Resa Widodo, Pak Pajar. Maju Mbak Epa.
Pring kuning dadi saksi ana ngembo desa Kuwasari apa sliramu ora ngerti yen pring kuning gawe larane ati ayo apa sliramu ora pirsa jroning ati aku ana tresna apa sliramu rakoso kangen kutan tangga solat kasih gawe kangen rasane atiku awan tengil bisa tansah kelingan sliramu wong bagus aku ora bakal lali nalika sliramu pamit bali alayong alayong odan sing jalari antingan yo kacrot ning ati Nih, Pak Pajar di suwuni pirsa mumpung gagrake seragenan lagune napa? Lagune napa, Pak? Niki juragane Cimone. Ah nggih, mbok jenggot. Bablas Lagune napa? kesisan. Lagune napa? Ninggal katresnan. Ah nggih, ninggal katresnan. Bablas ke ninggal katresnan Dek Hengki. Sapuput lingsingan. Ya. Monggo, Pak. pring kuning dadi saksi ana ngembo desa Purwasari apa siamu ora ngerti yen pring kuning Ninggal katresnan. Ayo bokso malih. Jumeneng monggo. Karanganyar bergoyang bersama dengan karangan dari campur sari. Karanganyar nangis sajroning atiku nalika
biar cair. Monggo aja meneng. Ojo lali pawelingku. Asik. Buka mana kang mas janji-janjimu. Aku kang setiasa urung tak anteni nganti saelingmu. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra koso aku kudu sambat karo sapa. Tasuwun rina lan meni Muga-muga Gusti ngajabaki saka pananggonmu dali bisa kumpul kaya tuwe ngene. Jarane jaran meri jaran man jaran man jaran Pak Fajar ono winganan tak enteni tempo joreng tresno balung naka babasane oh katon katon sih ramuan Bos jenggot, tarik bos jenggot. Nah, bablas ketling singan sios. Nggih. Oke, bos jenggot dereng lho. Ojo lali pawelingku. Lingsingan co. Spesial kagem Pak Fajar. Jatipura bergoyang. Pak Fajar, ayo bangsa malih. Iparani koyo koyo
Nopal. Ajeng teng pundi, Pak Enopal lagune napa? Bareng sampun bangkit hanya kali jalan Bablas ke lintang asmara Mas Hengki. nganti wajah terpisah Lintang asmara spesial Pak Pajar. nyatan Karanganyar bergoyang Pak Enopal. tresnane Ayo Pak Enopal, Pak Pajar. Mas Reza Wibowo. Siang pantara ratri mung eling manis ing ati setiaku bisa anduweni marang sang Epani Ratnasari Pak Toyib. rasa kangen ngliputi bulan dadi saksi ngobayani datang dan lencani janji sadaya mati sedaya mati Lanjutnya manis ya. Siapa antara ratri eling manis sing ati setiaku bisa handuweni marang sang Hyas Lasmi. rasa kangen ngliputi bulan dadi saksi ngobayani datang dan lencani
jaluk manis. Manis. Ampun bubar rumiyin. Manis. Manis dik kowe pancen manis. Tambah manis yen ora seneng lemes. Yen mesem manis nungkuli madu. Kaya kaya ngerontoke jantungku. Matur nuwun, iki gentosan iki lagune napa malih?